Saderengipun ngaturaken sugeng rawuh ing wekdal sonten menika kula matur sejatosipun bahwa ingkang kapasrahan kala nggih sakmangke mboten rawuh pramila sak gadhip kados kula badhe matur dumateng para rawuh. Terutama ngaturaken sugeng rawuh dhateng derek ingkang saking janten ngaturaken sugeng rawuh dumunggah ing salajengipun monggo kula dherekaken puji syukur dumateng Asa Dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang rikalenggan menika kula lan panjenengan sami sampun dipun paringi barokah kenikmatan kebahagiaan saéngga ing dalem kula saged makempal wonten dalemipun Bapa Parpun kanthi hajat inggih menika ingkang setunggal niatipun warga Putra Manggala badhe ngawontenaken inggih menika peringatan tahun baru ingkang wekdal menika saking 2025 dhateng 2026 mugi-mugi Putra Manggala mangke saged ngrembaka utawi kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal napa. Ingkang salajengipun monggo kula dherekaken inggih menika ngaturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita anut inggih mulai saking jaman wonten ing alam donya menika ngantos benjang wontenipun yaumul qiyamah. Ing salajengipun nggih menika kala wau kula kapasrahan ngaturaken kawontenanipun hajat utawi niatipun Putra Manggala ingkang kala rumiyin dipun sesepuhi dening Bapak Tekan. Wiras dinten Bapak Tekan sampun rumiyin kondur kapundhut dumateng karsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sakmangke Ketua Putra Manggala dipun pasrahaken dumateng Bapa Parpun Sinu Putra. Prana saking menika sedaya para bapak lan para rawuh sedaya kula suwun kanthi sanget doa restunipun mugi-mugi lampahipun acara ing dalu menika saged lancar utawi barokah kanthi ujung boten wonten alangan sundang apa. Ing salajengipun nggih menika wekdal saged kula matur namung ngaten menika kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wekdal kula aturaken dumateng para pradonga ingkang dipun sinden wonten nggih kalih Ibu Yati kalian Ibu Reni. Pramila nggih wekdal kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Bye.